Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dah, wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu hidayah, amma ba'd. Fa inna asdaqal hadis kitabullah wa khairal hadi hadi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wa syarrul umur muhdatsatuha wa kullu muhdatsatin bid'ah wa kullu bid'atin dhalalah wa kullu dhalalatin finnar. Bersabda baginda Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, hadis riwayat Imam Ad-Darqutni, man ahya lailatayil aid lam yamut qalbuhu yauma tamutul qulub. Barang siapa menghidupkan malam hari raya dihidupkan yakni dengan kebaikan-kebaikan, kata Rasulullah, lam yamut qalbuhu yauma tamutul qulub, maka dia akan terhindar dari matinya hati ketika beberapa hati mengalami kematian. Kapan hati mengalami kematian? Yakni waktu sakaratil maut, ketika hati guncang, pusing menghadapi kematian. Biasanya umumnya orang hatinya ikut pusing mati. Maka siapa menghidupkan Idul Fitri, maka hatinya tidak akan mati. Atine sing bisa eling, sing bisa zikir maring Allah Subhanahu wa ta'ala. Juga dalam riwayat Imam Ibnu Majah, maqama lailatayil aid muhtasiban lillahi ta'ala lam yamut qalbuhu yauma tamutul qulub. Barang siapa yang beribadah pada malam hari raya karena mengharap ridha Allah, maka hatinya tak akan mati, di mana hati orang lain mengalami kematian. Ati sing urip niku sing pripun? Ya ati sing zikir maring Gusti Allah. Hati yang mati itu bagaimana? Ya hati yang ghaflah. Makanya perbedaan az-zakir wal ghafil, perbedaan orang yang berzikir dan lupa, perbedaannya kamatsalil hayyi bainal amwat, seperti perbedaan orang yang hidup di tengah orang-orang yang mati. Jadi ternyata banyak orang yang mati pikirannya, mati hatinya, karena tidak mau berzikir kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Mati dengan hidup itu berbeda jauh, napa mboten? Orang hidup masih ada harganya, walaupun mungkin tidak ada manfaatnya secara umum. Isi ono regane nggih, tapi nek wis mati senajan duwe pangkat dhuwur kaya ngopo segera dikubur napa mboten? Wong sawang wong mati karo wong urip bedane adoh mboten sama. Orang yang zikir itu orang yang hidup, orang yang tidak zikir itu orang yang hatinya mati. Nah, biasanya hati mati niku tatkala sakaratil maut. Maka orang yang menghidupkan malam hari raya maka akan terhindar dari matinya hati tatkala hati mengalami
kematian. Paham nggih? Juga disebut dalam kitab Kanzun Najah, karya daripada ulama madhab Syafi'i, guru hadis di Masjidil Haram, guru daripada gurunya ulama-ulama Nusantara pada masa itu, yaitu Syekh Abdul Hamid bin Muhammad Al-Qudsi Al-Makki dalam kitab Kanzun Najah wa Surur, maqala subhanallah wa bihamdih salasa mi'ata marratin wa ahdaha li amwatil muslimin dakhala fi kulli qabrin al-funur. Barang siapa membaca subhanallah wa bihamdih 300 kali, lalu dihadiahkan kepada segenap orang-orang Islam yang telah meninggal dunia, orang tua, guru, keluarga, dikhususkan, diniatkan dalam hati, maka Allah akan memasukkan ke dalam kubur orang tersebut 1000 cahaya. Wa yaj'alullahu fi qabrihi idza mata, dan juga Allah akan menjadikan penerang di kuburnya ketika mati al-fanur, dengan 1000 penerangan, 1000 cahaya. Paham ya? Kita maca subhanallah wa bihamdi, subhanallah wa bihamdi kaya mau kuwi tujuane nggo madangke kubure wong sing mak khususke sabanten mriki niat fadilah jamaah yo sing teko keri mbok entuk fadilah 300 nggih. Bahkan menurut ba'dul masyayikh, ahli kubur yang kita hadiahi dengan bacaan itu, mereka berdoa, ya Allah ya Rahman, irhamhum waj'alhum min ahlil jannah. Ya Allah, kasihanilah orang tersebut dan jadikan orang tersebut ahli swarga. Niku wong sing di khususke mau maca subhanallah wa bihamdih ping 300 nggih. Iku salah satu amalnya, takbiran ngono wis wong do ngerti nggih. Kemudian ada khususiyah ketika sholat subuh, sama dari Syekh Abdul Hamid bin Muhammad Al-Qudsi Al-Makki Asy-Syafi'i. Di antara murid beliau adalah Al-Habib Ali bin Husain Al-Attas Cikini atau Habib Ali Bungur. Di antara murid-murid Habib Ali bin Husain Al-Attas, Al-Habib Ali bin Husain Al-Attas atau terkenal Habib Ali Bungur atau Al-Habib Ali Cikini, murid-murid beliau antara lain Syekh Abil Faid Muhammad Yasin bin Isa Al-Fadani, juga Sayyidul Walid Al-Habib Lutfi bin Ali bin Hashim bin Yahya juga mengambil ijazah sanad keilmuan dari Habib Ali bin Husain Al-Attas Bungur, Cikini, Jakarta. Di dalam kitab beliau ini diterangkan man istaghfara fi yaumi aid ba'da sholati subh. Barang siapa beristighfar setelah sholat subuh Idul Fitri atau Idul Adha, yakni pada hari raya, mi'ata marrah 100 kali, la yabqa diwanihi syai'un minadz dzunub, maka tidak tersisa sedikit pun dosa di buku amalnya. Jadi jenengan pengin
bukune amal sampean niku akeh holone apa akeh apike. Saurunge kowe halal bihalal karo menungso, saurunge esuk ngapura-ngapuronan kowe njaluk ngapura sik karo Allah Subhanahu wa taala. Wa yakunu yaumal qiyamati amina min adzabillah. Dan kelak di hari kiamat maka ia akan selamat dari azab Allah Subhanahu wa taala. Disambang pengin pemutihan ora? Di PKB kan pemutihan orang bayar pajak nggih. Nah, tapi istighfare jarene Ba'dul Masyayikh dalam kitab Kanzun Najah wa Surur itu istighfarnya sighatnya astaghfirullahaladzim wa atubu ilaih. Niku sighate nggih. Ora usah diganti-ganti. Tak tambahi Jamil muslimin ora kena ijazah kok nggih. Astaghfirullahaladzim wa atubu ilaih. Ping pira jaluke? Ijazah 100. Niku jarene kitab Kanzun Najah wa Surur. Kitab Ulamaul Haramain, guru daripada guru ulama tanah Jawa dan ulama dunia pada masanya. La yabqa fi diwani, maka tidak tersisa di buku catatan amalnya. Buku yang paling mengerikan, paling menakutkan dibaca kan buku amal kita sendiri. Bukan buku komik, bukan buku horor, bukan buku tentang tempat setan nggih, tapi buku amal kita sendiri yang kelak akan kita baca. Ngisin-ngisinke napa mboten nggih? Katoke ali manteng jebuna bijingan umpama nggih. Katoke sarungan ngluthuk jebuna tukang ngapusi nggih. Banyak dosa-dosa yang tidak diketahui oleh orang lain. Acarane pemutihan dari nang ijazah Syekh Abdul Hamid bin Muhammad Al-Qudsi Al-Makki Asy-Syafi'i dalam kitab Kanzun Najah wa Surur. Ijazah karo Habib Ali bin Husain Al-Attas, makamnya di Al-Hawi Condet nggih. Beliau dulu tinggal di Cikini Bungur. Saya Yasin menyebut Habib Ali Asyikini, maksudnya Habib Ali Cikini, karena saat itu ada dua, Habib Ali Kuitang dan Habib Ali Bungur. Keduanya ulama besar, wali-wali untuk di zamannya nggih. Habib Ali bin Husain ini guru daripada Sayyidil Walid Habibul ketika di Indonesia. Ketika beliau Habib Ali bin Husain Al-Attas di Makkah, beliau murid juga arane Syekh Abil Faid Muhammad Yasin bin Isa Al-Fadani, yang kemudian riwayat itu bersambung kepada saya nggih, dan saya ijazahkan kepada yang hadir, yang mendengarkan baik langsung maupun tidak langsung, seperti apa yang disebutkan dalam kitab Kanzun Najah wa Surur. Dan juga panjenengan Pak mengijazahi orang yang kalian cintai, monggo ajastukum. Ini masuk bersyukur pemutihan istighfare astaghfirullahaladzim wa atubu ilaih. Niat marah 100 kali. 100 mawon nggih, ora usah dinyang nggih. La yabqa, tidak tersisa, ora ana turai fidiwani, di dalam buku amalnya, buku yang paling menakutkan kita baca, buku amale dhewe. Makanya jare Syekh Umul Munkadir, andaikan junub ini punya bau, andaikan dosa yono mambune, maka niscaya orang akan menjauhiku karena busuknya bau dosaku. Mendingi dosa iki kok mambu mboten, semakin dosane akeh mambune semakin napa bedhek nggih. Bejone kok ditutup karo Allah Subhanahu wa taala. Nek sampean besok ngadep karo Allah dengan buku catatan yang isinya hanya dosa-dosa yang memalukan, niku wirang napa mboten? Nah, setiap tahun bisa membusek.
wa rahmati wasi'at kullasyai, rahmatku lebih sayang, lebih luas daripada kemarahan, kasih sayangku lebih luas daripada kemurkaanku. Allah niku yo ngoten, wa rahmati wasi'at kullasyai, rahmatku lebih luas daripada segala sesuatu. Dosane sampean sundul langit, pengapurane Gusti Allah ngungkuli langit sing mak sundul dosamu. Sak bumi pengapurane Gusti Allah yang ngungkuli bumi niku nggih. Iki ana kesempatan pemutihan subuh, bar salat subuh dikir toreko nes aja langsung keron obor ayam nggih. Astaghfirullahaladzim wa atubu ilaihi, astaghfirullahaladzim wa atubu ilaihi, astaghfirullahaladzim wa atubu ilaihi. Memang ijazah seperti itu nang kitab ijazah niku nek diganti-ganti ndak ora mandi nggih. Memang jarene masyayikhuna seperti itu. Subhanallah wa bihamdi, ya subhanallah wa bihamdi. Karena ijazah napa kaya ngoten nggih niku madhake. Astagfirullahaladzim wa atubu ilaihi niku setelah sholat subuh, maka pada hari raya maka Allah akan menghapus dosanya dari buku catatan amalnya, sehingga di hari kiamat amin amin ada maka ia aman dari azab Allah Subhanahu wa ta'ala. Ini untuk pengapurane Allah, yang untuk pengapurane makhluk Gusti Allah nggih niku kiamat setiap tahun. Dosa setahun dilebur Gusti Allah niku apike kok karo meniki. Sampeyan takok, siapa yang paling mencintai kita melebihi kita mencintai diri kita sendiri? Ya Allah Subhanahu wa ta'ala. Allah ki ngerti nek sampean bakal gawe maksiat, sampean bakal ngece karo Gusti Allah, sampean bakal durhaka karo Allah, kok ora dipatekke niku pripun? Allah kan Maha tahu nggih. Jangan wis duwe anak nopo dereng, Pak? Sampean ngerti ora anake sampean besok bakal ngelarake sampean niku? Ya ngerti, mosok ora ngerti. Bakal mayah sampean niku sampean ngerti mboten? Bakal ngisingi, nguyuwi mayah, kon bayari sekolah, kon makani, ngerti napa mboten? Dan suatu saat sekali dua kali anak itu mesti tahu ngelarake wong tuane, mesti tahu nggih. Umume nggih. Sampeyan ngerti ora pemene sampeyan sering ngelarake wong tuane sampeyan, ya sampeyan bakal diwales anake sampeyan. Jadi nek sampeyan dilarake anake sampeyan, sampeyan ngilo dhewe nggih. Seberapa seringnya sampeyan ngelarake wong tuane sampeyan, aja malah ngunek-ngunekke anak setan nggih. Tapi anak jenengan sing sampean yakini bakal mengecewakan, nek wis kawin bakal meninggalkan, ora ngurusi sampean, dan pasti akan menyakiti sampean. Sampean pateni kok sampean uripke, karena apa niku? Karena kasih sayangnya Allah ngungkuli sampean melas karo anake sampean. Ngerti sampean ki dosane akeh, tapi diwe peluang nggo njaluk Allah ngapura. Sae napa mboten Allah ki? Ane wis catatan amal iki pusat setahun kuwi diduhke saking kefakiran. Paham nggih? Karena mal lazimal istighfar, wong sing maca ndawamke istighfar sampai akhir hadis yarzuquhu min haitsu la yahtasib. Rezekine sering entuk sing ora disangka-sangka. Iki esuk saurunge mangkat salat Id nggih.
Iku maca astaghfirullahal azim wa atubu ilaih. Paham nggih? Peng beten wau ya pula ya beka ora turah fi diwani ing dalem buku catetane wong apa syai'un suwiji-wiji minad dunub saking pira-pira dosa. Kemudian nggih besok digunakake terutama sing tuwa-tuwa iki saya bukune wis bureng nggih. Kakean apa? So wong tembok kene mau ning putih akan lende wong kakean dosa dititine. Ireng nggih. Aja meneh buku apa? Amal nggih. Niku diamalke muga-muga manfaat. Untuk pengapurane Allah Subhanahu wa taala, untuk pengapurane sederek-sederek minal muslimin wal muslimat. Paham nggih? Mau subhanallah wa bihamdi jare ba'dul masyayikh wong matine sing kirimi mau niatke mau sampeyan maca subhanallah wa bihamdi. Ngomongi kurang marem Pak baleni dhewe ra apa-apa. Ping 300 waktu khususke wong tuwa kuwah kubure nek Padang. Padang niku maknane luas nggih. Ora kudu kubure Padang kaya sokele nggih. Padang niku serba gampang, serba kepenak. Nek peteng niku mangan kok enak ora peteng. Peteng dedet misale jimak karo bojomu penak ora penak, bahkan dikhawatirkan jimak nang peteng iki nek dadi anak yakunul walad sahiron, nek dadi anak anake seneng klenek, seneng dukun nggih. Sampeyan ngandel dukun klenek sadet ora bedine kok ora karo sihir-sihir. Saya mbiyek bapake sampean gawene nangon peteng nggih. Yakunu bocah yakunul walad sahiron, tidine seneng sihir-sihir, seneng pengasian, seneng tuku keris klewer, seneng bangsane apa klenek niku cari kitab. Tapi nek gawene anak nangon Padang, insyaallah nek lanang jamilan, nek wadok jamilatan, nek lanang dadi ayu, nek wadok nek lanang dadi kendeng, maksudnya nek wadok dadi apa? Ayu. Kan Mbak Ayune kok ayu berarti gawene nang Padang. Adine kok ora patek. Seneng dolanan dukun nggih. Gawene nang napa? Apa-apa niku apike nang Padang nggih. Bidake jin karo menungso nang Padang. Bukane ana wong jare sering digodho jin sowan mriki wis wacake ayat kursi ya jin sing utuh ngewek. Sak rosek yo sing utuh ngewek. Nang pondok. Kapan nek bojone sampean lunga mbak lampune aja pateni diuruke. Ana wong guyang-guyu cengenges-cengenges kok ora ana ayang-ayange berarti kuwi jin. Jadi bidake jin karo ora ana ayang-ayange. Nek ora ana ayang-ayange berarti kudu bojomu tapi sing nyerupa bojomu. Setelah tak uturi kowe wis ora tau nyerupa meneh jine, cenang atine jine kurang ajar. Wis diuturi apa kelemahanku. Niku sebuah contoh saja. Paham nggih? Bahkan lampu padang ora mengundang surigane tangga nggih, kudu lunga dhewe kok lampune peteng mlebu wis apa. Lampu padang kan ora biasanya peteng niku identik dengan sing ora apik-apik. Maksude kuburane padang ya berarti entuk sing apik-apik, entuk sing kepenak-kepenak nggih. Besok kuburane jenengan ya diparingi padang dengan barokah subhanallah wa bihamdi. Kuburane padang kok nek capetan bukune isine Allah tok isin mboten. Niku murahe welas asih Allah Subhanahu wa taala.
ngerti sampean kira petro ngerti dhewe iki durhaka. Wong kafir ki direjekeni dimelasi karo Gusti Allah isi dinteni sapa ngerti mati kurang semenit dinene bersaksi tiada Tuhan selain Allah, berikrar la ilaha illallah. Saya telapetke sampean kan mendingi la ilaha illallah. Apa ono liyane la ilaha illallah? Hah? Ono wong nembe mlebu Islam ngucap la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Durung salat, durung poso, durung zakat, durung ibadah macam-macam mati mlebu swarga mboten? Mlebu swarga. Makane miftahul jannah la ilaha illallah. Kunci swarga la ilaha illallah. Ora kok miftahul jannah la ilaha illallah salat tahajud poso lunga haji ping 17 misale mboten nggih. Makane niku rahmate Gusti Allah. Sasampen cekelan la ilaha illallah Allah sih melas karo sampeyan. Karo wong kafir be Gusti Allah apa? Melas nggih. Melas Allah karo wong kafir, karo wong mukmin, wong muslim, karo kewan sing halal, kewan sing haram. Niku bahasa Arabnya Ar-Rahman, bukannya Bismillahirrahman, dengan menyebut nama Allah ingkang melas kasih ing dalem dunya lan akhirat. Yakni wasi'ur rahmah. Rahman itu berarti luas kasih sayang. Nek Rahim padha bae kasih sayang, tapi sing entuk mung wong mukmin. Nanti entuk Rahim besok nang akhirat. Nek nang donya entuk sifat rahmane Allah. Wong kafir itu dimelasi karo Allah. Tinteni kalau sampean duwe anak kambing mono sik diarep-arep kapan lek kowe entuk apa hidayah. Kowe bocah njaluk ngapura, "Mak, Pak, nyong wis kapok ora Pak, mabuk bener ora Pak mundel maneh sampean demene kok ora karo anakmu kuwi." Setiap sampean duwe anak metu gowerke bocah bakal ngrepotke aku. Jenengan ngerti mboten? Hah? Ngerti, mosok sira ngerti. Hah? Anak gower mesti bapakne teng-tengan pikirane, seneng tapi pusing. Nganti ana sing nurutin 3B ono nggih. Berarti kan ngerti nek duwe anak niku bakal musing. Tapi kok kepingin duwe anak. Setelah duwe anak kok diikuti sampai gede mecicil ngeceh kok didongake terus. Hah? Ya ora usah takok, jare Allah cinta sayang kepadaku. Lanjut kakan maksiat kok isih diuripi bae. Ki wong kafir kok isih diuripi bae lho ki mau. Isih diarep-arep, mbuh kapan dinone wong kafir mek bali iman maring Allah, nek wong mukmin mek bali njaluk ngapura maring Gusti Allah. Jadi sia-siake Idul Fitri esuk bar salat subuh nggih. Nek sampean dadi imam yo niku kena ngecek jamaah maca sareng-sareng. Ayo maca istighfar bareng-bareng. Astagfirullahaladzim wa atubu ilaih. Niku nek jamaah turun mboten napa-napa dilakoni jamaah. Dilakoni dhewe mboten napa-napa. Besok jamaah karo bojone anake sadurunge mangkat salat Id. Astagfirullahaladzim wa atubu ilaih. Niku la yabqa fi diwanihi syai'un minal dhunub, maka tidak tersisa di buku catatan amalnya dosa-dosa sedikit pun. Fayakunu yaumal qiyamah amina min adzabillah, maka pada hari kiamat dia akan aman dari kemurkaan kemarahan Allah Subhanahu wa taala. Tinggal tahun dilakoni nggih. Kan setahun iki saya sampun isine lho tok nggih. Istighfare ora mung astagfirullahaladzim liwali walidayah sanes nggih, tapi sehote utawa ucapane astagfirullahaladzim wa atubu ilaih. Astagfirullahaladzim wa atubu ilaih. Astagfirullahaladzim wa atubu ilaih. Kalem ora usah
kesusu paling 100 jam rambung ya setahun pisan mek didurke saking kefakiran, didurke saking matine ati nalika sakaratul maut, nalika mati atine ra iso eling madhep maring Gusti Allah nggih. Senajan wis bulan balen mungkin sing wis tau krungu Sayyidina Ali niku ora boten ngrungokke ilmu senajan wis diulang-ulang 60 kali nggih. Dengan pikantuk manfaat Allah selaku khodimukum yang ingkang ladeni dengan sedaya mawonten kalebatan perintah kalian nyuwun pangapunten saestu nyuwun panjenengan griya dosa kula ngapura dening Allah Subhanahu wa taala, dosa panjenengan sedaya ya sareng-sareng ngapura dening Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi Idul Fitri niki Allah dadosaken kita minal aidin wal faizin minal maqbulin wal maqburin. Dewe dereke para masyayikh, dereke para guru, ora usah sampean pusing mikiri bodho dinapa nggih. Indonesia niku bodhone ana 5. Rebu jamaah al-muhdhar wis ana bodho. Kemis jamaah tarekat Syatoriyah Aceh karo tarekat Naksabandiyah Sumatera wis bodho. Lambuh tarekote mutabarah apa ora kan biasa sing laris niku mesti ditembak nggih. Nek kanggone tarekot milenial kan saya prapayu kuwi darane Naksabandiyah, Naksabandiyah apa nggih. Rebo Kemis Jumat Muhammadiyah, Sabtu pemerintah, Ahad Abuge nggih Islam Kejawen, tahun alif Rebo Wage. Islam KTP Senin sore. Said Ahmad bin Zaini Dahlan niku nek takoni kapan budune wahai imam, itu bukan tugas saya. Padahal itu mufti Mekah nggih, tapi tugas qadhi pemerintah yang memutuskan. Makanya Nahdlatul Ulama tidak pernah memutuskan bersama tim falakiyahnya. Ono kanca sing ngaji falak kaweh kula tertarik wajibah falakiyah NU. Niku NU niku ora tau memutuskan, tapi mengikhbarkan, paham nggih? Menginformasikan, karena tidak ada yang berhak memutuskan hari raya kecuali sultan. Maka ulama-ulama zaman dahulu itu jenengan ora susah awarane